Udah habis anteng jejek. Minumnya bubur gue aja minum iki rasa sehat. Minum bubur gue ngono ketimbang oke gede sehat. Minum iki. Iya, gede gue Dleng. Cuma dalam mana? Apa kayak? Apa Dleng? Kayak gue gitu. Dik, Kayak apa kayak wong malah ngedengen kono kuwi. kok kakek minum bubur sih? Enak ki daripada Mulane nginum kayak. Aku sih ki sehat ya. Matane gue apik. Ayo Bang. Dik. Kakek man bubur kayak kok kayak. Aja nggak turu. Tangi. Anak apa sih? Anak apa? Ini ngapa sih kene? Turu kok malah nang kene. Turun kasur kayak kapan kuburan. Wah, apa? Siapa sih lagi turu? Kena nyong kayak gigi kok gege. Ceritanya kayak gigi gege. Ge, deleng ge. Mudeng apa ora kok? Kucok tengok iki tok kepri, mudeng apa ora? Mabuk banget kok. Masih kate listrik ae, masih kita listrik perban ke. Was temen kita yang listrik gitu tabrak gitu. Ngrasani retung. Oh lah, bocah malah turu maneh, geblek pancen. Siram bae karo jos tambah dhisik tek racik. Racik dhisik kon tambah mutih. Ah, guys, tambah pemeting oke. Kira. Lah kok ngene aku malah mari ngono Cek. kepriwe. Halo. Siram wedang mumet iki. Pecah kentir. Apa ning